Kaya wengi-wengi kang biasa dilakoni, Pasida sebut wae jenenge mangkono, salah setunggaling pawongan bakul mie ayam keliling. Kawit sore anggone metu saka omah lan wis mubeng-mubeng ing desa siji marang desa liyane, ananging sing tuku mie ayam mung wong telu. Dil, mie ayam karo nuthuk kentongane. Pak Sida mecaki dalan-dalan ana ing desa kang kebak peteng dedet amarga wektu iku listrik lagi mati. Wengine sangsaya sepi mampring lan hawane uga tambah atis nganti nyubles balung sungsum. Kahanan wis ora sore maneh. Pak Sida nyawang jam ing tangane wis nuduhake jam 10 luwih. Kandhane Pak Sida lirih karo unjal amkan landung. Mie ayam. Pambengoke Pak Tejo maneh karo bola-bali nuthuk kentongane kang ciri khas kentongan mie ayam. Tanpa krasa Pak Tejo anggone nyurung gerobake wis tekan ning jembatan tuwa kang wingit banget. Ngendikane wong akeh, aneh ning kono kaya ana cahya lampu kang kencor-kencor. Kandhane Pak Sida karo gumun lan mikir, apa ana acara ning kono ya? Pitakone Pak Sida dhewe. Aku ben ngerti. Becike aku tak jajal mrono wae. Batine Pak Tejo karo nyurung gerobak mie ayame tumuju ning jembatan tuwa lan wingit iku. Jebule ana pasar malam. Kandhane Pak Sida lirih karo mesem seneng lan nyurung gerobak mie ayame. Rezeki nek lagi nomplok. Kandhane Pak Sida lirih maneh karo rasa bahagia. Wah, jebule wis akeh wong kang ana ing pasar malam iki. Batine Pak Tejo karo nyurung gerobak mie ayame. Aku tak mangkal ning jejere bakul kembang setaman iku wae. Batine Pak Sida maneh karo nyurung gerobak mie ayame tumuju panggonane bakul kembang setaman. Badhe, pasar malam niki ngantos kapan? Pitakone Pak Sida karo mesem marang bakule kembang setaman. Aneh, bakule kembang setaman iku mung noles delok karo serem marang Pak Sida lan banjur nyumet kemenyan. Hah? Bakule kembang setaman iki jan medeni banget. Pangrendele Pak Sida karo namatake pasar malam iku. Tanpa kanyono-nyono ana pawongan lanang tuwa kang wis ngadeg ning ngarepe gerobak mie ayame Pak Sida. Mie ayame tak barengi Kang. Hihihi. Kandhane pawongan lanang tuwa iku karo guyu medeni. Hah? Dibareng sedaya, Mbah? Panyaute Pak Sida karo ora percaya. Hehehe. Di wenehi sambel sing akeh ya, Kang. Sing pedes pol. Kandhane pawongan lanang kuwi karo mencereng medeni. Pak Sida banjur nyiapake pesenane wong lanang kuwi. Kabeh mie diwadahi mangkok kang cacahe
30 mangkok. Mie kuwi setengah mateng. Banjur sakwise diabdahi mangkok jejer terus diwadahi plastik, diwenehi bumbu lan diwenehi sambel sing akeh merga panjaluke wong kuwi sing pedes pol. Menika pesenane, Mbah. Kandhane Pak Sida karo ngulungake wungkusan mie ayame marang wong tuwa kang ngadeg ngejejer ana ing ngarepe. Iki duwite enggal nang mulih wae kang kowe. Kandhane pawongan lanang tuwa iku karo ngulungake lembaran-lembaran 1.000 marang Pak Sida. Pak Sida banjur nampa duwite lan dilebokake ning laci gerobak mie ayame. Rezeki yen lagi nomplok kanggo bojo lan anakku nang omah. Kandhane Pak Sida lirih mesem kebak rasa bahagia. Pak Sida banjur nyurung gerobak mie ayame kang wis kosong lan mlaku ninggalake panggonan pasar malam iku. Tanpa kanyono-nyono ana swara pawongan wong wadon setengah tuwa celuk-celuk jenenge Pak Sida. Mie ayam, Kang. Mie ayam. Mie ayam Pak Sida. Pambengoke pawongan wadon iku karo marani panggonane Pak Sida. Mie ayame sampun telas yu. Diborong tiang ing pasar malam teng jembatan tua mriko. Kandhane Pak Sida karo ngendhekake gerobake lan noleh memburi. Lho, pasar malam ten pundi Pak Sida? Ora ana pasar malam ki nang jembatan kono. Kandhane wong wadon setengah tuwa kuwi karo nudungi jembatan tuwa kang katon peteng dedet. Berarti aku mau dodolan ning pasar malam gaib yo. Pambengoke Pak Sida kang banjur nyritakake kedadian sing nembe wae dialami karo wong wadon setengah tuwa iku.